Apa ini bos? Ngarit ya lu? Ngarit ini bos? Iku wetan ngono iku lho makane wedhus. Yo, ngarit dulu. Masuk aja. Masuk aja. Yo, Wis. Wis ono angger. wah alam yang subur untuk mengarit ya. Wareg iki wedhusku lemu-lemu. Ngarit dhisik ya. Apa aku salah? Yen aku cerita apa anane wong nak ning sandingku Apa Mas? Kene Mas. aku iki ku edisi ngarit Mas apa makani wedhus-wedhusku lho Heeh. ben lemu ngatu ape tak syukuri sing ana sing ora ana ya ora tak luru Masuk iku bos. piye uripe wong dhewe sana sing ngatur yo nak jatahe dhewe wedhus yo dirumati padha-padha ben melu urip ngono ku lho nenes aku ngene iki bocah saiki Yo bener. Masuk ya Mas. cah-cah saiki ku Bener iki. do mabuk ngono iku masa depane piye ngono iku Enak ngopi mas? Ayo daripada wong sing do mendem ngono cah-cah nom gaenane umbenane anggur merah. Ngono iku piye ku Mas? Iku nem. ra bae ngene iki usum-usum karo aku wong wis piye Ayo. kirae kon stay home ning omahku jedeg luyur ngono iku lho Ayo. bumi ini ku lagi sedang sakit manusia goblok kon tengok-tengok ning omah lunga ae ora penting jak lunga Bumine wis tuwa iki Mas. Ayo mas, masuk kopi sih ya? yo angger dhisik Masuk kopi sih ya? yo Masuk ada. Hah? Ada dunia wis tuwa iki Mas. tapi mas. Mas tak tuku rokok sik Mas yo. yo aja lali ya siji yo Yo Mas, ayo Mas. yo aku ning kene terus nang ngaretku yo apa makane wedhusku ini iki menangis saat ini aku juga bersimpati hancurnya alah ngasen dhisik Mas Atal apa mau njero kok Kopi entek kan? ora sopan blas ngaret mah jerok ngene iku cah cilik ku mboten pareng Mboten pareng. ngono iku nak magrib ku ngaji ambek Pak Ustad kalau ngaji kidul ambek Pak Ustad iku merguru ta ora Ustaz siapa mas? Ustaz sapa? Ustad iku lho aku ora ora jenenge tapi ampuh wong iku kok lawa Yo aku dudoi omahe. Ora nang pondoke. Isi, ya Allah. Sakit iki cah. Mulai dhisik ya, Mas. Mas, Yes. lho sithik ngono nggih apa mas? Sik, pakan wedhusku. Ya Allah, Ya Allah. ora masuk mas. Lho, sini pesan. Hati-hati ya mas. Nek, Mang ngono mobil akeh ngono. yo nak